Assalamualaikum, Mas. Malam, urung balik ya. Turun, Mas. Dari Bali. Arep balik. Iya, Mas. Ya wis. Mama yang jauh Ayah di. wingi. Mama turu ning kamar. Oh, iya, Mas. Ayah wingi meh matur apa kok ora sida. Aku ora inal, Mas. Iyo dinakke to ya, kok ora enak ya. Sing biasa-biasa wae ya. Iya, piye ra matur apa? Wih, sing pertama, wih, Heeh. nunggu ki sing pas meter-meter kok ora iso mlebu ya, Mas. Apane? Kok ora iso mlebu ning gone Mama. Ning ndi? Alah, yang pertama kali lu. Sing nganggo gelang kae. Heeh. Ora sumul putu ya wek cilik kok. Lah iya, iso ya. Wek sempit ayah ki. Maksudnya dicuk-cuk ngono ki ora iso ya, Pak. Penyebut iki ana Mbak Yanti. Priye ya? Ora. Rasa dipikir, rasa dipikir. Yang penting mama Ora masalah. Heeh. Lah kita masalahnya kan sempit toh. emang. Donge wis kan iso toh donge ikune dilepas. Iya, Tapi banyak nyonyahmu iso. iso. Oh. Yo dhewe to yang wekku cilik kok. Iya, ora apa-apa, Mas. Ayate kok ngono to? Ya ora, kok gampang ya sebenarnya. Yo kok alon-alon to, Mas, kok itu, Mas. Itu langsung blek. Tek ayo pemeneh teko Oh, mama kaget langsung masuk komentar. Oke. Alon-alon wae. Wis pokoke mlaku Ora kaget. mlaku wae sak tekane wae. Ya, Mas, penting mama sehat. Sehat-sehat buat mama. Yo. Yang sering absen gone Yo. keheningan. Heeh. Terus ya, Mas. Yo. Assalamualaikum.